Iki lur ya, lokasi kedua Minggu tanggal 26 lur ya. Nah, iki tak siap iki lur. Nah, 1 loro 3 4 5 6 7 kabeh 7 linting lur. Sing 20-an kabeh 4, sing 10-an kabeh 3 lur ya. Disimak videone lur. Ah wis pokoke penak nggone lur. Ah iki lur ya. Iki sing pertama lur ya. Sing pertama lur. Nah iki sing pertama lur ya. Pertama. Nah iki lur, jero lu garek 6 lur ya. Garek 6 lur ya. Nah, garek 6 lur. Nah iki lur. Garek 6. Nah iki tak deleh kene lur. Nah kene lur ya. Nah kedua garek 5 lur. Garek 5 lur ya. Garek 5 lur. Ah nek sukete gak enek ya digoleki sing yang meletek-meletek lemah iki lur ya. Ah mesti temoke wis pokoke. Ah kene lur ya. Ah iki lur. Ah kene lur ya. Sik lur, geser lur. Geser lur. Jumuru soal meletek. Meletek kok jeru-jeru lur. Lor, geser lor, golekna serodok cithek lor, sing meletak-meletak iki lor. Nah, kene lor. Nah, iki lor ya. Ah, 5 terus garek 4 lor. Ah, kene lor. Ah, garek 4 lor ya. Ah, garek 4. Diwasi lor. Wes po enak lor. Hai iki lur ya. 4 lebokno kene stok lur. Oh, kejeron lur. Kejeron lur. Kene lur. Uruki kene lur. Ah kene lur. Wis duruki kene lur. Aman benan. Ah iki lur. Wis pokoke diwasi terus lur. Po enak nggone lur. Lah iki lur. Ah wis gak usah nyang pinggir rungkut terlalu rungkut ini gak usah lur. Ngesakno sing goleki lur. Ngesakno sing goleki. Mending kene. Ah ngene iki lur. Ah kene iki lur.